Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebenarnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Abul Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kayak pembantu elek, keriting, mecahno gelas, mesti langsung gua amuk. Alasannya mecahno. Saya nak sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, lemari, rasa gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe, kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu, atau kiainya. Nah, artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain? Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abul Hasan Asy-Syadzili, ketika kowe roh misalnya cewek itu maca maco naik apa ninja atau apa, mesti kowe darani wah luput suwuk. Tapi nak dikandani, niku putune jenengan. Mesti langsung ya Allah, jenengan sepunten. Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga, pasti kayak mikir ulang. Kowe gething wong ra salat, mesti sebabnya dua. Satu, tidak sholat. Dua, kebetulan tuh tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah, bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe, pertanyaannya sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abul Hasan apa? Kowe ngamuk itu gelas pecah itu perkara itu pecah gelas apa plus yang mecahno elek? Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abul Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu nggak fair. Apa? Betul fair.